cedak tanpa singgulan amarga sing diarani Gusti Allah niku manggenan dene otake manungsa. Mosok sampean iso nggaya otake dhewe. Semagae mau bathuk, mboten mungkin sampean sing nggaya otak sampean. Oke, nggih. Nek di ajaran Jawa itu ana istilah hakikat menurut orang Jawa. Lah hakikat menurut orang Jawa ana istilah Gusti Allah kuwi tan kena kinaya ngapa. Tan kena kinaya ngapa ya apa mbah atine, Mbah? Paham jenengan? Tan kena kinaya ngapa? Tan kena kinaya ngapa niku ora iso dicakra-bawa dening akal manusia. Jadi Tuhan itu ora iso dilogikakan. Ya anu Heeh. tan kena kinaya napa terus ora iso dipikir dening akal nalar manusia. Niku adalah sing diarani keadaan alam gaib macam mawon. Jadi Gusti Allah kuwi ora iso dipikirkan atau diilustrasikan, dinarasikan nganggo akale menungso. Tidak bisa dengan ditaksis dengan akal manusia. Si diarani zat mutlak kadim ajali abadi niku zat niku adalah hidup yang rempara rata saning bawana niki. Bawa. Iya. Zat mutlak. Zat itu zat niku yang mengakibatkan dari tidak ada menjadi ada. Dari yang tidak berwarna menjadi berwarna. Terus? Dari yang tidak terasa menjadi terasa. Dari yang belum terwujud menjadi terwujud. Misalnya zat ya. Dari yang tidak berwarna menjadi berwarna, misalnya dan bisa berubah berwarna. Contoh lombok utawa kates. Kates lombok niku nalika tesetele nem kan rupane kan ijo. Nggih, rasane mawon kan ngeder-der paling der kates napa seneng rasane kan. Nggih. Semakin tua rupane malih. Lombok semane rasane pahit, lombok menjadi pedas. Rupane semane ijo malih abang. Sematen ugi kates. Kates sing mane rupane ijo sama dadi abang. Kates sinom rupane rasane sepo sama mateng legi. Itu adalah hasil dari zat. Mula tidak bisa diteksir dengan akal manusia. Oke. Nggih, paham. Terus kemudian kembali ke tan kena kinaya ngapa terus enak ajaran meneh. Gusti Allah kuwi adoh tanpa wangenan, cedak tanpa senggolan. Nah, werdine apa, Mbak? Adoh tanpa wangenan, cedak tanpa senggolan. Adoh tanpa wangenan niku tidak bisa diukur dengan jarak meteran. Karena adoh tanpa wangenan tidak bisa diukur dengan meteran. Cedak tanpa singgulan amarga sing diarani Gusti Allah niku manggenan dene otake manungsa. Mosok sampean iso nggaya otake dhewe. Semagae mau bathuk, mboten mungkin sampean sing nggaya otak sampean. Oke, nggih, terus. Nggih, paham kula, Mbah. Terus nek pama sampean dibuka otak sampean ora senggawat sik. Otakku tak bukare piye lho sampean singgawat. Anti sejarahnya jatan singgolan ngoten. Jadi werdine adoh tanpa singgolan, cedak tanpa wangenan, adoh tanpa wangenan, cedak tanpa singgolan. Artinya Gusti Allah iki nek mbok bayangke nganggo logikane manusa, akale manungsa ora kesandar. Intine ngono to, Mbah? Nggih, tidak bisa dipikirkan. Cedak tanpa singgolan berarti Gusti Allah itu sebetulnya cedak banget karo uripe awake dhewe, Mbah. Lah Gusti Allah niku nanten surat Al-Muqidin kitab tasawuf kan
sudah menjadi satu dengan manusia. Maka unan-unane al-muqidin walau larisan walau baitullah. Apa ki artine, Mbah? Setiap wujud manusia, badan wujud manusia itu tumpahannya Allah. Berarti kesimpulannya adoh tanpa wangenan cedak tambah singgulan berarti awake dhewe rasah goleki Gusti Allah. Karena Gusti Allah wis ana ning manjing ning ragamu. Lah nggih Gusti Allah niku manut sang keterangan saking surat Al-Muqidin sudah manding ning ragane manungsa. Nek enten pangestu sing diarani Gusti Allah niku terdiri dari Tripurusa. Urip menungsane Suma Kaukas, nggih. Roh menungsane diarani Sukma Jati, badan wujud manusia diarani Roh Suci. Nah, tiga ini menjadi satu. Telu ning atunggil. Nah, nah, Sukma Sejati, Sukma Kawaskas dan Roh Suci to. Lah, kuwi werdine apa? Yang diwanakan Roh Suci sapa, Mbah? Sediare Roh Suci ini adalah badan wujud manusia. Gegeri wong. Gegeri wujud manusia. Ah, terus. Sediarane Sukma Jati ada roh manusia. Roh. Sediarane Sukma Kawas ada uripe manusia. Urip. Dengan demikian urip roh dan badan wadak ini sudah menjadi satu dengan manusia, menjadi sawujud. Mula ajarane Sesi Jenar, setiap manusia itu adalah sudah mencakup manunggaling kawula Gusti. Werdine apa? Manunggaling kawula Gusti niku tegese badan wujud manusia ini pinau kawula, lajeng sukma witing urip kang manggonane telenge manah niku kang minangka Gusti. Marga mitra ajaran kejawan sing diarani witing agesang ingkang witing agesane pernahipun maca sarpe manah. Dengan demikian keterangan saking Al-Muqidin yang berbahasa Arab itu sudah sesuai dengan keterangan dari orang Jawa. Orang Jawa adalah witing agesang niku pernah wonten 10 nggale. Witing agesang atau witing urip mau kandha njenengan tadi ngendika nek kuwi ning manah. Manah ki apa bedane karo ati atau jiwa, Mbak? Jiwa, ati, manah padha apa hanya sekedar basa wae, Mbak? Nek ati niku mangganan enten jero dada, nek manah niku mangganan jero otak, jero sirah. Tapi untuk untuk menyelaraskan ucapan, untuk menyelaraskan tembung-tembung biasane kedua-duanya itu dianggap sama. Maksudnya enten wong Jawa wong sambat niku tandis teko nandes teko pulung ati. Kan sama saja. Nek nandes teko puling ati pawane nggih wong ngunane wong apa sahabat kuwi itu ngunane nganti nandes teko puling ati. Maksudnya hati manusia itu ya hati ya otak ya hati itu sama saja, hanya untuk menyelaraskan di dalam berbicara. Untuk menyelaraskan di dalam berbicara. Iya.